hadirin rahimakumullah ingkang dipundhawuhaken Gus Pahakolo Leres, calon kiai yang memang dikader untuk melanjutkan ulama harus sorokan dalam hal apapun, mulai Quran sedoyo kedah sorokan. Model nganjuk Mbah Zainuddin meniko sekedar tashih Fatihah mawon niku sekitar setunggal wulan, pokok sak wulan. Masih bener lek turun genep sak wulan yang mboten oleh pindah. Tapi kita saya para rawuh sing tiyang awam yang memang kedapuk mboten dadi kiai, kedapuk dadi tiyang awam, tukang dodolan teng pasar, dadi tentara, dadi polisi, senajan mboten iso nyanet kados sing diceritakne Gus Baha, ampun khawatir nemen-nemen. Insyaallah yo enek hujahe kok. Tapi kangge kita sing calon tiyang awam niki, Kanjeng Nabi kadang pidato khutbah, mereka umat Islam ketika itu mendengar mboten sorokan. Wong sak masjid sorokan kabeh nggih, Nabi waktu ini telas berorang. Tapi yang dikader memang harus sorokan. Santri mriki didawi ke maksum, nggih niku kabeh nrimo ilmu. Tapi satu dua kedah sorokan yang memang dikader niku. Tetos kita niki senajan kaya ngono hebate nyanat, lamun kita mboten sempat sorokan, mboten sempat nyanat, insyaallah tetap sah. Tapi sah rodok didik saya ini. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kula remen kali Gus Baha dan wa aqronihi wa man yumathiluhu. Niku keranten keilmuannya jelas. Terus dalam hal penampilan niku apa anani? Bloko suto, angel para rawuh golek kiai sing berpenampilan apa anani? Kadang durung dadi habib dandanane kaya habaib, wong Malang lek ngarani kemabib. Mboten Arab, gayane kaya Arab. Jadi ini malih mboten Arab, tapi kemarab. Gus Baha yang iso ngarang kitab mengkewi cantenan kali tanggi sugeng tindak sambil wulu jengge jawi murni, padahal kemampuan Arab pepol ngarang kitab Arab nggih saged. Nah sing rodok kemarab kemabib niku wau dijak ngomong tenan raiso, coro dikongkon nerus ni nunan talil Eropa ni ramuni ya, oh ramuni. Tapi lek gaya ni Gus Baha kalah, serbane jos coba yo jos, lek perlu minyak wangi sak liter sok ni kape. Gaya ni masya Allah ya khair, alhamdulillah ya khair, subhanallah ya khair. Mbah Mahfud mboten nate ngoten niku, padahal hafid maca kitab nggih saged, nggih lulusan Timur Tengahan. Mengke kepanggih kula pesan kemudi ngoten mau mboten min fan mboten nate. Nah niki penting para rawuh, abghadul ibad ila Allah mangkana saubahu khairan min amali antakuna siyabuhu siyabal anbiya wa amaluhu amalal jabbarin. Kawula sing paling disengiti kali Gusti Allah niki kawula sing kelambine penampilane jos kaya nabi, kaya wali, kaya syekh, tapi kelakuane kaya Fir'aun, kelakuane kaya Abu Jahal, jabbarin. Antakuna siyabuhu siyabal anbiya wa amaluhu amalal jabbarin. Dan itu takhrir kadung diambungi tangane kali tiang awam, kadung wong awam podo sowan ya tabaroku nabi ngarep-ngarep angsal barokai, kadung didadek ini panutan pol-polan lah tiba-tiba ngejak jumatan yang padang masar ngono. Ramanut nih ketorone kaya ulama tenan dimanuti tiba-tiba mung kaya ngono kuwi. Lah nyun sewu para rawuh, mboten ulama berpenampilan kaya ulama itu bagian dari proyek besar menjauhkan umat dari para ulama yang sebenarnya. Apalagi ditambahi nyun sewu propaganda-propaganda hitam sing Gus Baha niku liberal lah macam-macam. Malah kira-kira diarani radikal barang. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dirasakan Kanjeng Nabi sayati alummati zaman
يَفِرُّ فِيهِ النَّاسُ مِنَ الْعُلَمَاءِ وَالْفُقَهَا. Nah, menungso umat niki menjauh dari ulama. Mergi napa para rawuh sing boten ulama mendapat support TV luar biasa, mendapat bantuan publikasi luar biasa, diviralkan luar biasa. Bahkan memang ada proyek menviralkan ngono-ngono kuwi. Napa niku jeneng proyek napa Gus niki? Nah, sing asli ngalim ngeten niki mboten nate diberi kesempatan tampil teng TV. Mengkilamun tampil pisan pintu diserang pol-polan sehingga akhirnya masyarakat awam niki luweh manut tengene tiang sing mung ngetorokne penampilane padahal bukan ulama dan pada akhirnya fasuilu faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Mila kados mbahye-mbahye mriki kula sumerep piyambak mboten nate masayih mriki niku dandanan sing kemarem mboten nate. Nggih biasa ngeten niki biar nuwun sewu lebih bisa membaur. Lek membaur murid masyarakat niki enggak ada SK, enggak ada pitakonan, takon mboten sungkan. Sehingga ketika mboten sungkan suan kiai takon, masyarakat murid akan mendapat jawaban yang sebenarnya. Benten menawi kiai ini dandanan tetul dos mundi ngoten. Mungkin murid umat niki badhe sowan mawon izin, sowan ngenteni panen. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah, ketika ada jarak, ada fajwah ba'idah antara ulama kalih nemeni kalih murid keranten dandanane dan yang lain-lain, masyarakat ini bisa jadi cari guru yang lain, takon kepada yang lain yang akhirnya dulu adulu. Atau masyarakat meneng rawani takon dan kedua-duanya bagian dari yafiru fihi nas minal ulama wal fuqaha. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Untuk lancarnya guru mewariskan ilmu ke murid, mewariskan karakter ke murid, mewariskan barokah ke murid, mboten namung sorokannya anak dan seterusnya. Bahkan yang dilakukan Nabi itu seakan-akan bisa disebut tutor sebaya. Nabi niku tiyang top, inggil top, mulya top, luhur top. Lah sahabat iki sak ngisore adoh para rawuh. Cuma senajan sahabat sak ngisore adoh, pola Nabi mengatur hubungan antara Nabi kalih murid niki mboten ustad wal murid, mboten asyaikh wasalik, mboten. Tapi Nabi menyebut murid niku sahabat. Cara mriki kanca, cara Malang sam, cara Blitar kang. Betapa akrabnya sahabat kali Kanjeng Nabi, seakan gak ada jarak para rawuh. Sehingga enten napa mawon namanya murid sahabat iki takon mboten izin teng Nabi. Wong tengene ihya engkang jilid kali niku masalah adat niku dipun critakaken kadang Nabi kali Abu Ayyub Al-Ansori. Saking akrabe niku lho Abu Ayyub wani ngrogoh sae Nabi. Lah santri ini Gusbah apa wani ngerokok saya Gusbah. Saking seakan gak ada jarak antara Nabi kali poro sahabat. Nah, menawi guru kali murid benar-benar akrab, benar-benar membaur kados ngoten niku, dan guru gak usah khawatir kehilangan wibawa, asal alim tetep wibawa, sehingga rane gak wibawa iku nangan bodoh nih, malah ilang wibawa nih. Masih akrab kaya apapun ngopi bareng kalah kau murid. Pokok alim orang-orang lek kelangan wibowo. Dan nyun sewu istiqomah konsisten. Lek iyo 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 lek ora ya ora. Aja nemen celamin jeli. Sehingga rak ilang wibowo ini bukan karena ada jarak atau tidak. Krono kirang istiqomah, kirang konsisten. Lalu moralitas para rawuh. Guru yang senantiasa moralnya top. Pisan maun boten purun goroh, pisan pau maun boten purun khianat, kenceng sangat ngambain, joko sangat. Lha niku masih kau santok tetep wibowo. Mbah Yai Wahab niku kadang tirose Gustur tadi. Jalu niku sok medal keng dalem meriksa santri-santri. Nah lampune mati, Mbah Wahab kali rokokan. Krono Mbah Wahab latin dek, santri sing teng pojoani, kang sak sedotan kang. Ini Mbah Yai Wahab ya kober lho ngelung ning
barang ti setto tang rambe mbah wahab murup biar katoro wacae mlayu iko sar wae cere sat sedotan koyo ngeteni karo orang koyo ngono akrape rokokan ka urusan ini enggak kehilangan wibawa krono memang moralitasnya luar biasa, konsistensinya luar biasa, dan kealimannya juga luar biasa. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Syukur para rawuh kita enggak ada Gus Paha niku. Alim tenanan, ora jaim tenanan, nomor iki male. Membaure yo tenanan, muga-muga umure dawa lah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.